kok salin koloran iki arep gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatriyan ki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke ira-irahan. Cetha iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek mboten kula ajangi jembar ndak ming sak kepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhune Bagong ora gigrik. Hah? Aja kok ming Durna. Ha sampeyan niku kudu meh titele pendhita kondang monyor-monyor ra ning Ngastina. Ha to? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tau iso buka, kalah terus. Ha kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saiki ngene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki, kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa to, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya ming cekutas, lekutis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa, Dursasana, Kartomawa, Surtayu, Surni, Sinden ngono ngene kowe. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak kae. Ning slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Kene wedi. Kono gedhe. Keseron nganggo akik lendodot. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kok wani karo Begawan sing tak wedeni apamu? Ayo metu jaba. Lho, kowe kok wong tua kok ora mikir to. Carane ta. Nyuwun agung muga ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun nun mangke bapa penemban sarawujeng andika bapa penembaning Sokalima ingkang putra pun Puntadewa ngaturaken pasegan ana kramikun njuk sandhapada paduka bapa penemban Durna sesemban kula bapa penembaning Sokalima. Kuswala sila bertobo sual gembel sumorante hawela kula nuwun inggih Ger. Sampun kula tampi asung pambaganipun anak Prabu Puntadewa dhatenging bapa ing Sukalima karya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima saha sawanipun ingkang bapa tansah mangya widodane skala mboten manggal setunggal menapa nama keparenga ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa konjuk ngersa paduka anak Prabu Punta ing Ngamarta Nger anak Prabu Darmakusuma. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang putra bapa penemban. Mugi kasekecakno anggenjengan dika lenggah wonten ing madyaning datul ya negari Ngamarta dinten sak mangke menika bapa penemban Durna. Oh inggih. Sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika Nger. Kawula non Nger. Durna bapakku, aku ngaturake basaku katura. Durna guruku sarawuhmu ana ing negara Ngamarta. Durna bapakku. Werku Dara iki? Iya.
Oh iya ngger anak-anak ngene ndi to bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jare karo wong tuwa ora kandhek ana ing pangucap nang kababar dadi pakarti. Werkudara kowe mbagekke karo wong tuwa gawe gedhe ning ati ning wong tuwa ora liwat pengestunku tampanana ya Werkudara. Yo tak gegem dadekake jimat ora liwat prayoga nunggon mulungguh ana ing negara Ngamarta. Madaning Datul ya negara Ngamarta Durna bapakku. Oh iya. Wis ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Ngamarta dina samengko iki Bratasena. Bapa Penemban. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya anakku Nekula Sedewa tak tampa. Gawe gedhe ning atine wong tuwa ora liwat pangestune wong tuwa Sukalima Tampanana ya pinten pangsen. Lho niki kula pun dinggo jimat paripe. Nok-nok kula pun dinggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Mugi parenga pinarak ingkang langkung sekica Bapa Penemban. Oh iya wis ora kurang prayoga. Prataku ning Datul ya negara Ngamarta dina samengko iki ngger. Nekula Sedewa. Saestu adamel kaget sotaning manahipun ingkang putra Ngamarta Bapa Penemban. Sarawuh paduka bapa ing Sukalima. Mongko sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan cantrik Sukalima atur nawala agengipun paduka bapa Penemban utusan cantrik paring nguninga bilih kelenggan sak mangke kepareng badhe tedhak wonten ing praja Ngamarta bapa Penemban ingkang putra Ngamarta nedya nyawisaken rata kencana saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian paduka bapa ing Sukalima kacena tandha bektinipun ingkang putra Darmakusuma sak kadang kadeyan dhateng Penemban Durna ing Sukalima bapa Penemban. Matur nuwun ngger, matur nuwun. Dene mekaten anggen paduka ngaturaken tandha tresna tuwin dharma bekti dhateng tiyang sepuh kados ing bapa ing Sukalima. Namung semanten tata upacara ing kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menika paduka pisungsungaken dhateng bapa ing Sukalima. Menapa paduka mboten kemutan bilih estunipun Pandhawa menika tasih anak-anak kula piyambak. Pandhawa menika tasih siswa kula piyambak mila pangraosipun ingkang bapa ing Sukalima pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kula menika wangsul wonten pertapan Sukalima. Pangraos kula Ngamarta menika tanpa beda kalian Sukalima, Sukalima tanpa beda kados diri negari Ngamarta. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan bapa Penemban. Dene mekaten ya sing pangandika maduka bapa ing Sukalima akarya bombong raos sing manahipun ingkang putra pun Puntadewa. Oh inggih. Ingkang salajengipun kepareng wambabarana ingkang sejati menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing praja Ngamarta. Bapa Penemban menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah para Pandhawa sanesipun monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra Ngamarta pun Darmakusuma bapa Penemban. Oh matur sangat panuwun ingkang tanpa pepindhan ngger. Akarya cumeblong raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima dupi kula nampi timbalanipun paduka anak Prabu ing mekaten menika kala wau. Lan mugi andadosna ing kawuningan ingkang sepisan sawanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta menika tuwi dhateng kawidatanipun anak-anak kula para Pandhawa jernyatanipun nadyan para Pandhawa samangke sampun mukti ngawibawa Nyakrawati wonten negari Ngamarta. Ewadene Pandhawa menika tasih kula rengkuh kados siswa kula piyambak. Mila wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika jejeripun tiyang sepuh. Tuwi dhateng kajuwananipun anak-anak kula ing sami mapan wonten negari Ngamarta. Matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan. Bapa Penemban awit saking pangestu maduka para Pandhawa tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala anggenipun sami mapan wonten ing praja Ngamarta. Syukur ger. Syukur rinten pantaraning dalu mboten kendhat anggen kula nyuwun dhateng panguwasaning dat Kang Purwengdat supadosa paringa berkah dhateng anak-anak kula Pandhawa ing sami mapan wonten negari Ngamarta. Inggih Bapa Penemban matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene dungkap ing angka kalih. Mugi andadosna ing kawuningan sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Mboten pribadi kula piyambak. Nanging dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Dipun utus dening Kaka Prabu Ngastina. Nun inggih kasinggihan mekaten menapa wigatosipun Bapa Penemban menapa Kaka Prabu Ngastina paring deduka dhateng para Pandhawa
utawi Koko Prabu Ngastina badhe paring pidana dhateng para Pandhawa lajeng kalepatanipun Pandhawa mapan wonten ing pundi upamiya badhe paring bebingah dhateng para Pandhawa lelabetan menapa ing sampun katindakaken punta sakadang menika ngaten namung saderengipun ingkang Bapa ing Sukalima menika munjuk atur menapa dipun paringaken radi majeng anggen kula ngabiyantu ngersa paduka anak Prabu Puntadewa supados sakmangke sampun ngantos duna dungkap anggen paduka badhe nampi dhateng aturipun ingkang Bapa ing Sukalima nggih kula semanggaaken Bapa Penemban Purbawasa wonten asta paduka Bapa Penembaning Sukalima oh inggih matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih anak Prabu Puntadewa Andra ingkang Kuswitarum kasiring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya mawe raras renaning griya Bapa Penemban ndadosaken tumaratap raos ing manahipun ingkang putra ing Amarta pun Darma Kusuma. Dene mekaten wiyos sing pangandika Maduka Bapa Penemban mila ingkang saking menika sumangga Bapa laturi paring dawuh menggah menapa ta ingkang dados wigatosipun dene Kanjeng Koko Prabu utusan kelawan Bapa Penemban Durna supados tedhak wonten ing praja Ngamarta. Oh sampun ngantos gadhahi raos kuwatir nggih. Estunipun boten bab ingkang awrat namung mugi boten perkawis ingkang sepele. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Ah, menika ngaten. Mugi andhatosna ing kawuningan. Estunipun malih-malih menapa sampun wonten tigang candra tanggelengganing dinten sakmangke menika. Negaring Astina kados ketaman welaking Jawata. Negaring Astina kados ketaman begebluk. Monggo kathah para kawula ingkang injing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Kekirangan sandang boga lan sak piturutipun sedaya tetuwan boten saged tukul lan ngrembaka, sedaya pejah kasulaya. Mila boten aneh menawi negaring Astina tumunten awis boga, awis wastra, andadosaken nungsang puyang sangganing para kawula ngudel bingung. Sami loro boga tuwin wastra. Dumadakan boten dangu dawahipun sesakit ingkang tumawa wonten praja Ngamarta utawi negaring Astina kathah para kawula injing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya kula piyambak ngawruhi nggih kula piyambak nekseni lumados sing pagebluk tumanduk wonten negaring Astina oh mboten kanyono-nyono negaring Astina ketaman kados mekaten menika tumunten anak Prabu Duryudana ngrawuhaken para Brahmana winasih Sewa Sugata supados anambak rengkaning praja parandening katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Tumuli dangu ingkang Bapa ing Sukalima. Ingkang Bapa pinastran supados sambirat mewelaking Jawata ing tumanduk wonten negari Ngastina. Wanci anggara kasih ingkang Bapa ing Sukalima tumuli manjing wonten ing sanggar pemelengan. Meminta dhateng panguwasaning Dat Kang Purwengdat supados saged paring pepadhang tumraping negari Ngastina.
Nalika semanten kula pikantuk sasmita saking dewa. Nembe udakawis setengah hari. Anggenipun kula mangsa semedi dumadakan sampun karawuhan dewa. Sampun karawuhan Jawata. Nun nggih. Namung emanipun dewa kala wau mboten ngetingalaken pasuryanipun namung suwanten ingkang dumeling wonten ing Karna. Kula tampi bilih dewa kala wau paring dawuh, Begawan Durna aja kuwatir Mas lan sumelang kang dadi ati kita. Negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen to negara mau kudu ditumbali ya kuwi pusaka negara Ngamarta. Jawata ngaten menika anggenipun paring dawuh. Gusti Durna bapakku. Werkudara piye? Mestine yen dewa paring sasmita marang titahe, mesti dewa mau nepungake dheweke iki dewa saka ngendi lan jenenge sapa, bawisike sapa, adat lupya sing wis kelakon kaya ngono. Kuwi ra adat lupya sing wis lakon iki ora patiya kelakon kok Werkudara. Dadi dewa mau pancen ora ngetokke awake, ora ngetokke salirane, mergo tak sawang nalika aku entuk sasmita. Durna jugara nggonmu tapa. Aku mengongi wae mengunengen, ewadene sepa, sepi, sepen suwung ora ana sapa-sapa. Tumuli aku tingkem netraku, tumuli dewa mau terusake nggone paring pangandikan. Paring pangandikan piye? Negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to tinumbalan pusaka negara Ngamarta 3 cacahe. Pusaka negara Ngamarta 3 cacahe kuwi jenenge apa? 1 tumbak para welang, 2 payung tunggul naga, 3 pustaka jamus kelima sada. Monggo kuwi pusaka negara Ngamarta. Lah, Nger, sawanipun ing ngebopeng Sukalima wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika, wonten Sukaliraning penggalih paduka anak Prabu Ngamarta keparenga paring ampil wujuding pusaka 3. Inggih menika tumbak para welang, payung tunggul naga, pustaka jamus lan jimat kelima sada. Durna bapakku. Werkudara piye? Payung tunggul naga, tumbak para welang kuwi pusaka sing ora nate pisah karo para Pandhawa. Ujaring para sepuh, ujaring para pinter padha nyebutake yen Pandhawa kelangan pusaka 3 kuwi paribasane pepes bayu kang tapis. Pandhawa ora duwe kekuatan yen nganti pusaka 3 kuwi mbok nggo tumbal ning negara Ngastina. Tegese pundhut Pandhawa bakal kelangan pusaka. Yen Pandhawa kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo kowe paring dawuh yen pusaka 3 mau mungkin arya tumbal ning negara Ngastina. Bener. Sing jeneng dinggo tumbal kuwi dipendhem. Bener. Tegese pusaka ora bakal bali marang negara Ngamarta. Kosek Werkudara. Nek le mendhem suwe iki iso ilang. Nek golek mendhem ing sawetara sedhela wae dipendhem ana ing alun-alun negara Ngastina, mengenyan wis pegeblok kuwi mengko sirep-rep. Kawula tentrem tumuli didudah meneh. Sawise didudah, tumuli bakal tak aturake kondur marang negara ing Ngamarta. Wah. Kuwi tenan. Iya. Ora goro. Ora goro. Apa tau tate Begawan Durna goro karo kowe? Kowe tau tate njaluk ngelmu karo aku. Apa-apa tak wenehake karo kowe. Najan ngelmu sing rungsik lan rumpil nggone ngupaya. Aku ora tau tate goro karo kowe. Kowe tau takon golek banyu suci Perwitasari. Nyatane ya ketemu tenan. Apa kowe isih tida-tida karo ucape Begawan Durna? Kowe isih tida-tida karo pangendikaning Begawan Durna? Ora perkara tida-tida. Ning iki perkara pusaka 3 negara Ngamarta. Yen bab percaya aku percaya karo Durna bapakku. Nang yen to babakan pusaka dienggo tumbal mung bakal dipendhem. Kuwi aku sing rada tida-tida atiku nggonku bakal nyaosake pusaka marang Begawan Durna. Werkudara? Nggih. Aku tak takon karo kowe, Ngastina ki nggone sapa? Nggone Kurupati kakangku. Kosek. Anak Prabu Duryudana kira ming dapur Ratu Wakil. Sing duweni negara Ngastina kuwi sapa? Sing duweni negara Ngastina kuwi para Pandhawa. Ya mung Pandhawa durung titimangsa kalane iso lenggah dampar negara ing Ngastina. Mula yen to nganti Werkudara, anak Prabu Puntadewa apa dene kembar iki mau, awel bakal maringake pusaka marang Begawan Durna, tegese kowe ikhlas, kowe seneng, kowe bungah. Yen kawula Ngastina padha pating slebar ora karo-karuan mergo ketaman pegebluk. Oh, Werkudara,
Soane wong tuamu ning negara Ngamarta iki mung supaya kepengin nentremake negara Ngastina. Kowe ora nyawang dhewe kok, Ngger, kowe ora weruh dhewe. Yen kowe nyumurupi kahanan kawula negara Ngastina iki mau mesake banget. Akeh sing sore lara, esuk tekaning pati. Kuwi wae nganggo lara. Ana sing ming tengok-tengok dumadakan mati ya ana. Wah, apa ya ngono? Lho, kowe damonge ngayal. Kuwi luwih kejem tinimbang virus corona. Kuwi apa? Oh, Werkudara nggonamu iki pancen ora ana TV. Mula sok maca warta, sok maca apa sing lagi ngumandang lan kondang ana ing para ngarsaning para kawula kuwi kudu tok gatekake. Ya, monggo mantung karo mbarep kakangku. Tegese piye? Yen mbarep kakangku maringake, aku ya mung manut. Nah yen mbarep kakangku ora maringake sing gedhe pangapuramu, aku ya ora bakal nyaosake wujude pustaka Jamus Jimat Lima Sada tumbak karo welang yang lan payung tunggul naga. Nuwun sewu, Ngger, kepareng kula aturi paring dawuh. Sampun ngantos kendelan kemawon kados mekaten menika. Tumuli ingkang Bapak ing Sukalima nyuwun keterangan ingkang gumathok. Pusaka menika badhe kaparingaken menapa mboten? Bapa Penemban, wonten dawuh, Ngger. Ewuh kaya raos sing manah kula. Krana pusaka menika kagunganipun Pandhawa gangsal, mboten ingkang putra piyambak ingkang nganggadhuhi. Menika kagunganipun Puntadewa, Werkudara, Janaka tuwin kembar. Namung mugi andadosna ing kawuningan dinten sakmangke Pandhawa nembe gotang Bapa Penemban. Lho. Gotang dos pundi? Krana mindranipun kadang kula panengah inggih menika pun Yayi Arjuna ingkang sampun sawetawis candra nilar negari Ngamarta, nilar kasatyan ing Madukara. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Mboten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Bapa Penemban sakmenika ngaten kemawon. Bapa Penemban kula aturi anguk madosi wonten pundi lenggahipun kadang kula pun Yayi panengah mangke menawi Yayi Arjuna sampun pinanggih kula badhe nyaosaken pusaka tetiga. Lho, Janaka menika kesah? Inggih kasinggihan mekaten Bapa Penemban. Oh, lole. Ora pisan ora pindho Janaka ki mesti ninggal praja, ninggal kasatriyan. Monggo tanpa pamit. Wis dadi watake Janaka ning ora kaya sak gedhagan iki. Yen to Janaka nggone lunga saka negara Ngamarta, etunge wis ana sak candra kelungguhan iki. Monggo anggere lunga seminggu lunga, sesasi eneng omah mengko 3 sasi lunga meneh. Wah, mula durna bapakku gandeng kowe pendhita iso golek tamba tumraping negara Ngastina sing ketaman pegebluk. Mestine kowe uga bakal ngerti nyinang endi dununge Janaka. Werkudara? Nggih. Nek kowe mau matur kaya ngono, Janaka wis ketemu wingi awan. Apa iya ngono? Lho, bapakmu Begawan Durna iki pendhita ingkang buntas kawruhe sithik paningale. Mula kowe yen takon karo Begawan Durna babagan Janaka menyang endi? Iki dadi syarat srana nggonku bakal mboyong pusaka 3. Iki wis bener. Merga sadurunge aku munggah ana ing kedaton negara Ngamarta iki janjane aku wis mikir. Lho, Ngamarta kok kaya koncatan Yoni? Ngamarta kok kaya koncatan Kekuwung, kaya peteng dedet. Saka pitunganku Ngamarta mesti lagi godang tegese salah sawijining para Pandhawa mesti lagi lunga saka negara Ngamarta. Lah, bener. Janaka lunga saka negara Ngamarta. Yen pancen ngono, Durna bapakku ngerti menyang endi durunge utawa lenggah adiku lanang Janaka. Oh, yen kowe takon karo aku kuwi wis pas. Wis cocok, wis memper. Yen pancen wis pas, wis memper, wis cocok. Durna bapakku paringa dawuh, Janaka mapan menyang endi? Mengko aku sing bakal ngajak bali marang Praja Ngamarta. Nah, nganti tekan dina iki aku urung ngerti Janaka menyang endi. Wah, aja wah, kowe aja pangling karo apa sing tak. Aku mesti sak kaya ngono kuwi to, ming bebeda atimu Werkudara. Sejatine aku ngerti. Janaka menyang endi? Janaka kuwi menyang jagat lor. Janaka menyang jagat lor. Jagat lor kuwi opian. Mengko yen kowe nang jagat lor ora ketemu Janaka, kowe ngidul. Engko nek ngidul ora ketemu Janaka, kowe ngulon. Nek ngulon ora ketemu Janaka, kowe ngetan. Nek ngetan lor kidul wetan ora ketemu Janaka, jagat iki diubengi.
mesti bakal ketemu Janaka. Wah, kuwi wangsulane bocah cilik. Pancen aku isih cilik. Aja kaya ngono. Wangsulana. Yen perkara kudu nemokake Janaka nuwun sewu, Gen. Nuwun sewu. Manah kula nembe kebak. Kebak kados pundi Bapa Menemban? Inggih kula nanggen kula menggalihaken kawontenan negaring Astina. Namung ngaten kemawon. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Kersa ta diwalik? Kersa Bapa Menemban. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Pusaka kula beta rumiyin 3 cacahipun tumbak para welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada. Samangke badhe kinarya tumbal wadaling Praja Ngastina. Menawi Ngastina sampun ketingal padhang kula ngunduraken pusaka sinambi kula gandeng tangani astanipun anak kula pun Janaka sowan wonten negari Ngamarta. Menawi ngantos mrucut aturipun Begawan Durna menika, oh mugi-mugi tetel kabrahmananipun ingkang Bapa ing Sokalima ngger. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone miang kalih ing kangkung Paksimi beruluke ngungkuli langit Paksimi beruluke ngungkuli langit Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang pindha kumbang angajaping tawang Kendel nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana midhanget sabdanipun ingkang bapa nenggih pandhita ing Sokalima Begawan Durna anyarengi gedering jaba sami alok yen tono nayaka ing minggah madaning datul negari Ngamarta tanah sanes kejawi amung utusan saing kareng kadempel minyak kang samya sumewa akarya cingakna teng Amarta Prabu Darma Kusuma wau
mati Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng awita denceng-dencengan jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara gawe kaget tak kira yen to Ratu Sabrang ingkang sowan Werkudara apa bareng tak wis padake raine ora pangling iki rak Bagong to. Wah, Caedan. Linyilih sandangan endi? Tak kira nek anakku Gatut. Rama Kyai, Bu. Bagong, kok liya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono. Nune nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi pun Bagong Tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong, nggih nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes bapa, mbok menawi bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun Panakawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apikke ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong to iki. Oh, lah penemban duna barang teng mriki. Oh iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca kula radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Nun. Tansah pinanganing kawidadan ring Sambikala. Kepanen kula ngaturaken sembah semung keping pangabekti kula kunjungsanipun Wa Prabu dengkul matos. Mengketok kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja. Nune nggih wilujeng Ndara. Prayoga nunggen mulunggu. Nggih. Aja dienggo sak nggon-nggon, engko ndak kleru leh ku nyebut. Mboten mungkin iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh, Bagong Padhararja sapraptamu. Pengencenipun Begawan Durna wilujeng niring Sambikala. Oh iya tak tampa. Pangestuku Tampanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja sapraptamu. Panangan Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Tak tampa pangestuku Tampanana. Nune nggih sanget anggen kawindadosaken jimat. Tak tampa pangestuku Tampanana Bagong. Nune nggih jimat. Nenana ing kasantosan kabeh ping do mengestoni cok. Iya Bagong. Nggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah
Siti Sekul binung teling ron klapa apuren tambah bilih wonten lepat kula anggen kula ngunjatun sampun Prabu Darmakusuma. Iya ora dadi ngopo Bagong. Matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiyang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong, bapakmu ya kene. Bapakne ajeng pejah. Lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka Kesah kabar sing kula tampa Ndara Janaka nika nilar kasatyan Madukara nilar negari Ngamarta. Menapa leres mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal sairing usada. Saniki teng griya nika mung kantun kecap-kecip. Awake kaya wis ora duwe nyawa ming mripate tok sing urip. Ming kecap-ketip nek mak ampun mboten kalu, nek ngunjuk pun mboten isa ngunjuk. Kula ya wis omong karo bapak, Pak, rasa nganu gegering awak, nek mati ya anak-anak wis ikhlas. Ngonten niku ning bapak tetep mboten purun seda. Monggo nek bapak seda niku kula bahagia. Wong edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah akeh banget kula. Wah, warisan diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah gene bapakmu iso omong. Saged omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Ngenten niku. Lah ya lek ngomong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan. Merga sakniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen. Mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalih kasunyatan mboten padha niku sakniki pun lembrah. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Ya Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka 3 negara Ngamarta. Kula ya semaur, apa Pak? Matur sinuwun Prabu. Puntadewa nek aku buta pusaka 3 nggo nambani awakku. Pusaka 3 kuwi apa wae? Setunggal. Tumbak. Waduh lali iki. Wah cilaka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri. Tumbak baru klinthing. Para welang. Nah, tempe karo Para welang. Karo welang. Tumbak karo welang angka 2 payung mutha. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh taun karo pusakane Pandhawa ora apa. Ora payung mutha. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kalih perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus. Lah, pustaka Jamus kelima sada nedya kula bolong. Bolok boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi Sinuwun Prabu Darmakusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ateges Sinuwun Puntadewa menika menggalihaken lelabuhane bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang. Nek mung diwisuno ngambil pusaka 3 mesti kemawon dipun paringaken. Ewadene Sinuwun Puntadewa ngekahi pusaka 3 menika. Kula sampun macak cara Gyatutkaca.
kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Werkudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso padhake tawon. Dilangin tuku nggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sapa? Sapa ta? Aku ki nek omong sok ngawur e. Kula niku nek nesu medeni asli nek nganti sampean mboten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undakan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit dereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau ngresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka 3 kinarya ngusadani bapak. Kok owel? Kok ora ikhlas? Ha niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin napa mboten. Ternyata Pandhawa dilabuhi sepena-sepene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabecikane karo bapak. Bagong. Non. Pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Wis ngerti? Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku paring dawuh nek aku waras, aku goleki ndaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso goleki ndaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka 3 niku. Mengene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa goleki ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Werkudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula aturi maringaken kok Prabu. Kok Prabu kula aturi maringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sakmangke mboten pun paringaken geger sampun geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dhateng pun Panakawan Bagong. Oh. Piye? Anu pripun? Iya Bagong. Pripun paringaken napa mboten? Kosik iki ana perkara. Lho, urung kaya ana masalah. Rawing Bapa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka 3 Bagong. Gandurna? Iya. Gandurna mbutuhake pusaka 3 sebabe Ngestina Ketaman Pegebluk bisane Waluya ditumbali pusaka 3 sing tok kandhakake mau. Mangke riyen. Saniki kula tak takon karo sampean. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Pun ngoten mawon. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Kula ndereke sampean niku nganti sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng belani wong Ngastina. Sampean le kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula Kurawa Ketaman Pegebluk mbok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Ora sida wuda. Ora. Wah, ora sida ndelok aku. Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa. Apa ora gagas jaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip ki aja duwe rasa males winales. Ha niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya.
sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Lho. Anu, lu dira pethak. Getih putih. Caedan lah. Iya Bagong, nggih. Tegese lu dira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot ngestina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mang paringke durna. Mang paringke durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdine para Pandhawa sing pancen ora iso nggatekke karo kawulane, ora iso nggatek karo kawula cilik kaya kula niki. Oh, lho pangapunten, Ger. Kula nyuwun pangapunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ingkang sampun dipun leksanane dening anak Prabu Darmakusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watahipun Nalendra. Menawi panjenengan boten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kanjenengan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing mbutuhke sapa? Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten napa-napa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati iki menika Sina Prabu Sri Bathara Kresna. Sina Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana gotang Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Kula nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nger. Sawanipun rumiyin bukan durna tinimbangipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggaliaken perkawis Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang keng munya ing kekeleng. Kongkang menika kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung neng kemawon tablek lendute modal. Ngoten mawon mboten sah sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cintrakaning para Pandhawa kanthi api-api ngestina ketaman pegeblok rebut pusaka. Nek pusaka wis karebut tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Wus, Bagong, ngapa? Kowe ngecek karo Bapak Durna, mboten ngecek niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika mung nggunakake ngelmu titen. Lha, nggunakake ngelmu titen. Durna Sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lahir tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renah patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, kinarya nambak rengane kula jeng Kestina. Ajeng alasan apa kemawon, kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngono kowe ndakwa karo aku, kula ora perkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sinuwun Prabu Darmakusuma ajeng meneke pusaka dhateng sinten? Kula panjenengan ngalah, paringke sampeyan kula kudu ngalah, ora usah nganggo padu. Iki ku nganggo padu merga kowe wis wani karo Begawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 17 wong elek ngelok mripat. Semar kae ya mung kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati ya wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati men kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip ya men ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatriyan ki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke ira-irahan. Cetha iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek mboten kula ajangi jembar ndak mung sak kepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan
dewa mudhone Bagong ora gigrik. Hah? Aja kameng Durna. Ha sampeyan niku kudu meh titele pendhita kondang monyor-monyor ra ning Ngastina. Ha to? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tau iso mbukak, kalah terus. Ha kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saiki ngene. Sampeyan mbutuhke pusaka telu, aku ya mbutuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki, kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa to, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya ming cekutas, lekudis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa, Dursasana, Kartomawa, Surtayu, Surni, Sinden ngono iki. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak kae. Ning slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Kene wedi. Kono gedhe. Keseron nganggo akik lendodok. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kok wani karo bekan lho sing tak wedeni apamu? Ayo metu jaba. Lho, kowe kok wong tua kok ora mikir to. Carane ta. Nek ora aja tak nyoba. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing ora ana. Nek panjenengan kemanane metu Jawa. Ayo metu Jawa. Kanthi karo Begawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajanging pasulayan. Ning gandeng Bagong pun ditantang. Nanti papane wong neter kanthi dayan. Nang alun-alun negara Ngamarta temtoke kowe apa aku sing tekane pati. Wah, pendhita tak ingel-ingel garing ati. Lah wis tantang-tantangan kok malah begogok. Aulane Radiwangi ya mudhar tenan. Lah jare mau wani, mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana karepmu piye Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sapa? Ndara Gargaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Wah, aku ora weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsena ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antarsena ya. Nggih. Iya. Ndara Antarsena Ndara Gargaca Antarja kula suwun ngambil. Sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip. Makasih. Iya. Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Ndarana kula sedewa kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil Kang Putra. Nek wonten ora ngoten ndak kula kalah karo Kurawa. Wah, ya sing ati-ati. Mergo jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu ajeng diboyong kali Begawan Durna niku kula ora ikhlas lahir batin. Yo, wis mongso Baranga. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong aja kaya bocah cilik Panakawan. Nun nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat.
Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong Mangsa Barana nggih nyuwun pamit jinuwun. Iya sing ati-ati. Sampun Ndara Kembar. Iya Bagong sing ati-ati, iya Bagong sing ati-ati. Ndara Kudara kula nyuwun pamit. Ya Bagong Nyuwun ngambil Kang Putra. ya wis kono. Tak paringi ngambil. Nggih, ngoten mawon nggih mungkin ndak selak kewengen malah ora prayoga kedadiane merga niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cinakaning para Pandhawa niku angel mijen moing ranti suwe banyu sinaring. Nggih ta? Iya. Leres mboten? Bener. Kula nyuwun pamit. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Ndara Kembar kula nyuwun pamit. Iya Bagong, iya Bagong. Ndara Kudara. Ya ana mangkat to. Oh, mangkat sik ya, Jem. Nggih ngeslang dawuh. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adi kula. Rondo. Wah. Kok ora ngabari aku? Aku ki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih pareng. Iya. Nyuwun pamit Ndara Kudara. Yo sing hati-hati. Pareng. Yo. Merga kula niku nek wis karo Kurawa jane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula kula niku ndek penjangka nek Kurawa ketemu Bagong ijan padha ijan upamane. Iya. Kartomarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelut kok. Yakin kula jak gelut mesti. Iya, mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresna ning ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekaten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih. Yo sing hati-hati. Ndara Kembar pamit. Iya sing ati-ati, iya sing ati-ati Bagong. Ora usah kesusu-susu sare-sare. Wis ya Yem. Inggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Iya. Ora tak waneni ndak Durna iki arep sewiya-wiya ta? Iya. Merga pun nggih. Yo sing hati-hati. Sampun Ndara. Iya sing ati-ati. Ndara Kembar. Iya sing ati-ati. Kula tak medanjawi. Mbuh rawang sulat. Lho kok nesu? Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? Sangu. Ora nggawa dhuwit. Wah, Ora duwe. waduh. Durung ngomong wis muni ora duwe. Nggih pun, ngoten mawon. Kula nyuwun pamit tambeng mestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan. Nun nggih. Pun mboten ngangge gamelan. Iya. Ming batur sak kula ditabuhi. Ngeselke sing do nabuh. Iya. Iki Patih Andakawana ta iki? Inggih. Kok le sowan kok adoh banget. Mboten wonten papanipun nggih Lurah Bagong. Kuwi nggo 300. Beto. Nak sili. Ingkang wingi dereng nyaur. Iki aku didhawuhi Sinuwun Prabu Puntadewa kok nyilih kowe. Engko sing nyaur Sinuwun Prabu Puntadewa. Estu. Tenan. Nggih, monggo. Engko sing nyaur Prabu Puntadewa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara, Apa? sabubaring pasewakan Andakawana wene ana 300 ya ora. Mengko ndak aku ora kepenak uripku. Mung perkara Bagong. Wah, Ponokawan kentir. Wah, iso gawe wirang ratu Amarta. Kok jejegane. Aja Dimas pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Yo, Yayi, ana apa? aja nganti Bagong kasempyok ing ngaradan. Tegese Bagong nganti cilik loro gedhe babak kulite. Dawono marang anak-anakmu sak biyantu kelawan Bagong. Yo. Si piye kene bakal paring wangsulan karo Durna bapakku? Mengko aku ingkang bakal matur kelawan bapa Penemban Durna. Babakan nggone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun pepanggil sarta ruba. Wah, yo ngestake dawuh. Babar pisan Dimas, budal kang padha seba ingsun kondur ngedaton, kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gatining pananggilan.
Saluja sukudu ngedatun jeluk saking gambar kentara kinampit gambaran gading kadhiraken sangganing para Bancedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil upacaraning Prabun. Kawis tinggal saking Mandra tindak nyosri Naranata katinon saking Mandrawa kaya sesanti kamulyane.